Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepala SMA Negeri 1 Purbalingga ingkang dahat kinurmatan, para guru saha karyawan ingkang kinurmatan, lan para kanca sedaya ingkang kula tresnani. Sumangga langkung rumiyin kula dherekaken muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kapareng kanugrahan ingkang arupi kasarasan satemah ngantos wekdal menika. Kula lan panjenengan sedaya saged rawuh ing acara perpisahan kelas 12 menika. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula ingkang jinejer minangka pambiwara langkung rumiyin badhe ngaturaken uruting adicara ingkang sampun racik dening para kadang panitia. Kaping setunggal pambuka. Lajengipun tanggap wacana saking Kepala SMA Negeri 1 Purbalingga. Tanggap wacana saking Wakil kelas 12. Tanggap wacana saking Wakil kelas 10 utawi 11. Selingan lan pungkasane penutup. Para rawuh ingkang kinurmatan, ngengeti wekdal ingkang sampun siang, langkung prayogi menawi adicara dipun wiwiti. Tumapan ing adicara kaping setunggal inggih menika pambuka. Sumangga adicara menika dipun wakasi ndedonga adhedhasar agaminipun masing-masing. Kula sumanggaaken. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika tanggap wacana saking Kepala SMA Negeri 1 Purbalingga, panjenenganipun Bapak Kustomo. Kula sumanggaaken. Matur nuwun kangge Bapak Kustomo. Adicara salajengipun inggih menika tanggap wacana saking Wakil kelas 12. Dumateng sederek ega kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng sederek ega. Mekaten tanggap warsa saking Wakil kelas 12. Adicara ingkang salajengipun inggih menika tanggap wacana saking Wakil kelas 12. Dumateng sederek Vendardi Yuda Pratama kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng sederek Vendardi Yuda Pratama. Salajengipun inggih menika selingan. Sinambi para rawuh ngunjuk saha dhahar rumiyin, sumangga mirsani seni karawitan SMA Negeri 1 Purbalingga. Dumateng Sekartaji kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Sekartaji ingkang sampun nampilake seni karawitanipun. Adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Pramila sumangga acara ing siang menika dipun pungkasi kanthi ndedonga sesarengan adhedhasar agaminipun masing-masing. Ndonga dipun wiwiti. Matur nuwun para rawuh ingkang kinurmatan, kula minangka pranatacara ngaturaken agunging samudra pangaksami dumateng para rawuh sedaya. Mbok bilih wonten lepating atur anggen kula matur. Pungkasane ngatur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.